Wayut Sang Yaksendra Gura rupa mangeses kadi angin Tang sempal kaprapal sela kaplasat Sato lumayu mangungsi kagiat kagodha kang jaga bumi wong titi iwang Kalalodaya manik raja Dewata wah lelakon kok ngelok-eloki temen iki anake sapa sing nglairke jabang bayi iki bareng aku weruh wujuding bayi lahir keler-keler ora ana sing ngopeni aku terus eling lelakon ing Madyapada wis pira cacahing nyawa bayi sing mati tanpa kopen. Kala mangsane menungso iki kalah karo pitik. Pitik kuwi ngendhok, yen wis ngendhok terus angrem. Yen wis ngremindhoke dadi kuthuk. Babone kuwi gelem tanggung jawab. Gelem ngopeni goleke pangan. Kuthuke do ngetutke karo babone. Mongko kuwi pitik wae ngerti marang kebecikan. Ning kala mangsane kok ya eneng menungso sing kalah karo pitik. Nglairke anak mongko pake ora cetha. Ora diopeni malah ditekak. Nek ora diguwak ana tong sampah, nek ora dikelekke ning kali. Menungso kepiye? Mongko sing salah iki rak gerangane. Bayi suci ora melu apa-apa kok dielok-elokake. Muga-muga bayi iki ora ngono. Manut pangrasaku. Nadyan iki bayine katon cahyane mencorong. Iki mesti bakal dadi janma pepethingan. Mung maneh kok ana buntute ya. Wah. Pancen iki wangune ya wanara teksih kethek. Ya arep wujud apa wae. Wong nyatane iki diparingi urip karo Gusti sing akarya jagat. Tegese iki bakal dadi wiji sejati ora ana alane Begawan Maruta. Ngopeni karo wujuding bayi mbuh dadine besuke. Oh! Wah! Lah ya. Ngger. Kowe trimakno ya, Gus. Ora diupeni karo ibumu. Mestine bayi kaya kowe kuwi isih nesep karo ibumu. Sing gula wentah kuwi ibumu nanging apa sebabe kuwi ditinggal.
Muga-muga kuwi ora ditegakake teksi ibumu ora tega karo kowe menawa kudrating lelakon kudu mengkono. Ya mbok menawa iki dadi tanggung jawabku kowe trimak-trimakno ya lek kowe tak gula mentah kowe tak openi aku Begawan Maruta. Ya. Kowe tak gula mentah, kowe tak gadang-gadang. Kowe dadi wong pinunjul. Apa pethekku bayi iki mesti dudu bayi lumrah nyatane tak kudang nganggo caraku aku yang ngudang anak ya ngono kuwi tak dalah keplek-kepleke nek pancen dadi wiji sejati ya tetep urip nek kira-kira wiji elek tak idak-idak ya mudyar melenyek padha sak nalika ning nyatane iki najan wujude kethek cilik rupane putih. Nanging malah wis iso mlaku iso pelayon. Tak tutuke tak dadar meneh kowe le. Dosaku apa luputku apa kok nganti aku dipiloro ing atase aku iki durung duweni kaluputan kok aku tanpa diwenehi keterangan kang gumathok ngerti-ngerti aku disiksa kaya ngene buta mandeka dhisik kuwi aja salah gawe karo aku dosaku apa luputku apa
ora kleru kiblatku. Kula wentah karo wujuding wanara iki. Sabab apa? Kok nganti aku kula wentah wanara iki nganti bisa dadi gedhe lan gegirisi. Aku ngerti kethek iki anake bapakku. Kula wis wajibe aku kudu kula wentah karo wujuding wanara iki. Ora bakal kelakon bapakku kula wentah karo wujuding kethek putih iki. Yo, wanara seta, maju mrene. Maju mrene. Ulun kang bakal paring dawuh. Jagat Dewa Bathara ya jagat pramudita. Iki kok dadi ana wewujudan ana wewayangan tak waspadakake ampeyane ora ngambah bantala tekse sikile ora ngambah lemah. Kowe kuwi bangsane ngopo? Dadekno sumurupmu. Aku iki dewa. Lho. Kowe kuwi dewa. Iya. Aku dewa. Mangko dhisik. Yen pancen kowe iki dewa, ngendi kayangamu? Ulun Jawata, swarga maruta. Ulun Sang Hyang Bathara, Bayu Dewaning Angin. Banjur aranku iki sapa? Jenengmu Senggana, sing wenehi jeneng kuwi aku. Senggana, iya. Aku goleki buta, ora ketemu. Lah butane nyandi? Wis tak dol. Dewa Celumetan. Ora butane iki mau nyandi, wis tak pateni. Oh. Kalepatan kula Bukulun mboten nyana bilih paduka menika Jawata ing kayangan Suralaya. Iya. Mboten keparenga paduka Bukulun paring katerangan ingkang gumathok. Kula menika janipun putranipun sinten? Kowe anakku. Ah, mboten. Kula mboten pitados. Sing wenehi jeneng kuwi aku. Perkawis maringi tetenger sinten kemawon saged. Namung kemawon kula kepengin ngertos sejatosipun Senggana menika putranipun sinten. Wis saiki ngono bae. Aku ora weneng bakal paring keterangan ingkang gumathok. Dina iki tak utus kowe munggah nyang kayangan Suralaya. Kowe takono kabeh para dewa. Yen pancen para dewa ora gelem ngaku kowe anake kowe ngamuk. Menapa kula mboten badhe kuwalat? Kuwalat ki nek dewane bener. Dewa ki ora kabeh mesti bener ya nganggo luput. Om katen. Iya.
Lah mangke menawi wonten menapa-menapanipun seksine Bathara Bayu sendika. Wono langgeng Bladala iku ana wujuding kethek putih ingkang mapan ana ngerpat kepanasan. Kowe sapa? Kriyang kabur kangenan kendang kebaratan ngendi tibaku ya iki papanku. Wah, Bladala wujud kethek semekian barat. Aku sapa aran? Aranku Senggono. Senggono ya. Kowe para dewa. Iya, ulun iki dewa. Ulun Jawata Karang Kaendran Wang Bathara Indra. Ulun Sengwang Bathara Brama. Ing kayangan Ngarga Dahana. Senggono. Ana apa para dewa? Apa sediamu kok nganti kowe mapan ing ngerpat kepanasan? Kowe duwe karep apa? Dewa kuwi luwih awas. Ngerti sadurunge pinarah takon karepe titah. Yen ngono dewa ya padha karo aku. Bolane ya bodho. Weh, keparek kethek edan tenan. Ora persajan wae. Kowe ngaku apa sing dadi sediamu? Yen to pancen dewa kowe mau wicaksana maragake tuduhna bapakku kuwi sapa? Mukal aku lahir kok tanpa bapa, mesti ana sing dadi jalaran laire Senggono. Mbuh ora idep. Dewa ora ngerti bab perkara laire Senggono. Pancen ora ngaku. Yen ning dewa ora kajen, aja takok dosamu. Weh, lha dalah keparan. Kethek nyidam rokok jahanam kowe. Cemplungke kalah Candra Dewa kok dadi intiping neraka jahanam kowe. Adi mau. Kowe lah dalah. Mati dening aku kowe. Ora kena yeman iki.
melarat. Diana. Wah! Kosong geseng dadi areng kowe. Kula pekulun. Raimu kok geseng. Klambemu kobong kabeh. Walah jan. Pun mboten karu-karuan. Niki wau Brama niku ngetokke pengabaran. Api ning neraka geni mulat-mulat. Mboten ngerti sangkane mbilahi. Lah kok genine niku malah bali-balik.
Malah niki wau nyropyong rai kula sandangan kula ngantek kobong kabeh. Lho. Nek ampuh men nyatane kaya ngoten niku. Wajan asem tenan ana wong enak-enak arep sare. Nek geni nyelo-nyelo. Sampeyan mboten kobong lho. Ora. Wah, genine Brama bilaeni. Wah, genane ngerti rombongane kaya mesti dikenaki geni. Dadi kowe bareng ya alah pripun to? Heeh. Wah, bejo kula mboten mateng. Lagi setengah mateng, ning malah kena nggo jamu jare. Wah, jamu kaya uncek ngono nganggo. Kowe coba semingkir rak deloke. Oh, layak. Geni murup iso mubah mabul kabeh nganeng sing nyalai. Sing nyalai sinten? Lah kae wis padano kae. Kae burine kethek putih kae. Sopo kae? Welo. Nek mboten lha nek ora Bathara Bayu. Lah iya. Lah nek rombongane dhewe sing melu ngrombong kono kok. Lah iya. Wis rombongan kok ora maton. Melu ngendi-endi? Ayo ngendi sing longgar kaya werna-werna. Coba tak cedhane dhisik. Pak Warudaya ngawi cekatrek ali codhe sapa digawe. Kowe Bayu. Tinggi Kulawa Pukulun. Sing botohi kethek putih iki mau kula. Sing botohi kowe. Nggih. Pancen menika kala wau senggana kethek putih minggah kayangan. Pancen perintah kula ingkang ngajani kula. Kowe iki gendeng apa piye? Kayangan tentrem-tentrem meneh kahanan kaya ngene malah kowe sing gawe urup-urup. Karepmu piye Bayu? Pukulun. Menawi mriksane menika namung ampun saking tata lair. Monggo dipun priksani ingkang sayekti dipun priksani mawi pramana. Tegesipun kaca pramana menika kaca batin senggana iki kira-kira sapa? Cobi Pukulun. Kene senggana menika sinten? Senggana kuwi kaya mbah. Sangetan anan boten priyo. Wis saiki ngono bae. Golan prayoga kuwi ana wong pramesti guru. Kepiye dawuh pangandikane wong pramesti guru? Ning kowe kudu tanggung jawab. Kowe minangka dadi paseksen. Seksinipun kula. Bagus, pancen mengkono. Senggana jan ngadep wong pramesti guru.